saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepacut ibaratku berat bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sako ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni ranane yen mula siramu wis tak akuri golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepacut ibarat bubur ora bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sago nganteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni randane kabeh iki ora perlu dikatuni janjiku biyen aku sago nganteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sabar nganteni nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andom tresno bebojoan selawase kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago nganteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago nganteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawani tak enteni kandhani ora masalah lesung ledawa iki lho ya nyatakne miknya Mbah ya Pak Sadam pistole ana pelurune Pak tolong tembake kae tembake jajal pistol sing dhisik ya kenalan sih turu lawas Alhamdulillah bisa tekan desa Terunan. jarene keri Mbah
Keri engko yo jumputi iso tekan kene. Alah. Untune nek ndi, Mbah? Untune tinggal ngendi kuwi? Tak tinggal ngomah. Oh alah. Saiki modele do nganu kok, do magic. Jadi ra nggo untune Ora nggo yo gigi, banter. oh banter. Heeh. Ah, Gigi. siap. Ulah. Wae. Wis ana gigi, ana gigine ya isih rasa nggih Pak Sadam ya. Siap. Heeh. Apa teng? Samarku nek Samarku nek girim melarat lho ana gigine ngene. Mas iki kanan apa maju to? Madhep rana. Madhep ngendi sing bener ah? Komandane siji apa loro iki. Wong lah dadi bingung lho. Ah, siji wae. Madhep rana. Teman. Iya. Hormat. Terus iki Mbah Bambang kok meni kapusan ngono to iki. Teman. Gerak. Sekarang untune ra ono ra iso cethok. Heeh, pedale jauh-jauh. Heeh. Santai wae, Mbah. Mulane dong seru dong ngalon. Heeh. Ki mumpung isih dinten. Apa Iya, iki? iya. Malam Minggu. Heeh, malam Minggu. Sasine sasi Riyadin. Heeh. Rene kula menika dados wakile para Kula niki. rombongan. Kula niki. Putra rimba saking Ngadi Winatan Borobudur. Badhe matur wonten ngarsanipun para rawuh kakung Dalah Putri ingkang Yudha Amin. ampreksani inggih menika kesenian topeng ireng ingkang saking Ngadi Winatan. Amin. Kok bilih wonten kalapatan sedaya rombongan mumpung menika dinten Riyadin kula nyuwun pangapunten minangka makili para rombongan sedaya. Dungane Mbah, dungane. Dungane Mbah. Selawatu. Ora teto. Ijeh urip kabeh kok diwakili lho. Pun tau mireng Pak Sadam ana donga kok selawatu iki. Selawatu ra atos. Heeh. Oh, atos. Meni Sapa selawatu. barang sing nggih bondo atos ki awet. Selawatu Pasir Wedi ngono ya, Mbak. Iki gandengan lagu joget-joget. Yo siap. Acak lagok-lagokke iki. Lagune apa, Mbah? Ora saru. Oke. Dilagokke kok dilogok-logokke piye ta? Anak gelem. Pancen iki Eh, ra ono. sing wis pengalaman ya gareng kok. Piye? Heeh. Pengalaman apa? Isih hangat to, Mbah? Api jo. Ya ming padha wae kok. Kocir iki. Tuwek ra tata ya ngene iki. Heeh. Wong iki meh wae yo kliru kok iki. Heeh. Pertama. Heeh. Kepiye Mbah lagune, Mbah? Ayo berkanca. Berana. Ketok nang jero rong wadang iki ya. Ayo bro kanca. Lho, ngerok barang. Ngawarana. Dompleng. Oh, pisan kas tak cemplungke kali ngono lho. Hah? Sing jelas nek ngomong iki. Ora tak jelasi sing aku jan wong cilik. Ayo pro kanca ngaweruhana rukune Islam yaiku 5 Sahadat loro rukun kang bisa bisa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa. Ayo nyeneni adimu ayo. Ayo. Kok ngingetke aku. Senior padake. Aku je. Wis matur nuwun banget iki. Kae mergone bareng, Mbah. Le main nang Demak ya. Heeh. Dadi nek le main nang
Dewa Demak iku wis ramang ngono, adoh ya. Mbah, iki ana mimik lho, Mbah. Ayo kuwi dicekeli kok. Iya. Cekeli ndak melayu. Arep-arepan. Bukan aku kesel aja banget Weh, ayo nyagoli kendaraan kok, Juk. Heeh. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Aja leren yen durung rusak bodohmu. Wis kono Banyula karo Gareng. Cak Banyol iki. Tutuke iki lho sing apik. Kuwi aja leren yen durung rusak bojomu li. Nguding ilmu ki aja leren yen durung rusak bodohmu. Bodohmu. Dadi nek wis pinter gak lereno. Mulane kowe nek lek sinau. Usi terus. Dadi engko pinter, dek kowe dadi wong pinter. Tak dadekke pejabat. Nek wis dadi pejabat, tak kon nyembelih wedhus. lho. Awang kudu mudin kok kan nyembelih wedhus iki piye Ayo karepe? pejabat men puden kuwi paling dhuwur. Aku biyen cita-citane dadi polisi kok. Hah? Aku biyen. Aku biyen dadekke polisi karo bapak ra entuk. Mergane? Mergane ora bayaran. Aku ora bayaran. Lah Pak Sadam bayaran kok. Polisi tidur. Ana pangkate. Polisi tidur kuwi. Ya kene ngerti. Sing dilorek-lorek kae. Heeh. Tak kira Bojor. sing polisi sing patung kae. Ya iya padha kancaku. Saiki Neng aku biyen guyu lho, Mbah. Apa? Ana wong sepuh kae nang Muntilan kae. Wis cetha kuwi patung iki tokan takone, kula niku ajeng teng toko niki pundi nggih Pak ngono ki ya. Mbah, dingapunten niki sanes tiyang niki patung. Oh nggih po, diyot-diyot ini ya ora obah. ora dijorke. Ora obah kok. Oh, ya kuwi sing bonceng kuwi sing Heeh. Nek tak pikir ya sing pekok duwunge, patunge. patunge senang dalan. Salahe bisu. Heeh. Aku ya ojo patung sing salah. Ya apa? Sing ngetke sing lamur. Oh, Matane kata. aku berarti. Lah yo Lah saiki saya roh kowe kok. Heeh. Ajal tak takoni. Heeh. Lampu ki nek bengi kok do padangi sebabnya apa? Ya ndek ana strume. Ora. Mergane. Mergane sampean melek. Oh iya ya. Ajal sampean merem apa padang? Oh peteng iki. Bener ya. Ini pinter kowe. Pinter meletek uteke saiki. Pak polisi piye mau? Tambah dadi kodin. Heeh. Dadi modin. Heeh. Kok mudin? Modin nyembelih wedhus kuwi. Oh nyembelih wedhus. Mas saiki genten takoni wae. Heeh. Napa pit motor kok mlayune banter jajal? Napa tak pikir montor layu banter. Ya sebab no rodane. Ora. Ora iso. Apa? Takon kae. Apa Gus sebabe? Ya mergane pilahe bunder. Jajal digawe pilah kotak ya iso banter. Oh, nek wilayah kotak berarti ora iso ya. Ah iya iso kaya wong goyang. Nah, saiki kok bedhe-bedhean ya? Heeh. Piye Ketok piye? nek sapa sing saiki sing pinter sing ora iki ketok nang kene. Ah, bener. iya, ketok le Nek ya ora bojo. guru ya. Ah. Iki Nah, yo dadi arep soal. joget neh po ngono wae. Aku gak disoal kok. Heeh. Oh, Teko sing ayem wae. yo tak delok wae. Ya. Mbah, Hei, aku tak takon. ya. Sampeyan ngerti kewan manuk apa ora? Ngerti? Manuke umume mabur apa piye? Kok ku anteng. Kuwi manuk apa? Manuk mbah. Amane nggonku. Heeh, Mbah Bambang. Ya, nek ngerti manuk tak takon. Heeh. Manuk iki sing malah ora iso mabur tapi iso ambles bumi manuk apa? Hah? Manuk iki ora iso mabur ning iso ambles bumi. Ngomongke elek. Eh? Elek nek tak omongke kok. Kok iso? Ale ambles medun kuwi. Ayo ki manuk apa jenenge?
Ayo manu-manuan. Ora. Manu apa? Manuke wong duduk sumur iki lak ambles bumi. Oh iya bener. Ngono ya kena. Ora iso mabur kae. Yo, madem nana. Oh, siap sik. Madep Rono. Madem nana. Rono Ya ki Pak, nanti. dilagokke Pak. Mulon. Monggo sak kersane. Madep munggah. Drak. Mulan. Lagune apa iki? Lagune. Manut Pak Polisi. Hah? Heeh. Apa? Aja balan-balani nek nyanyi Yo. iki. Aku biar nak dadi polisi. Gubuk asmara wong saking model. Model wong nom-nom, anggere pacaran nang gubuk gemeteng. Oh, terus jaluke apa? Ayo kuwi gubuk Oh, asmara. bubuk asmara ya. Ayo contoh. Ya. Saiki akeh kok. Heeh. Contone ya, wis. Ya neliwat aku kelingan Gubuk kae biyen tak goleren Ing cagak kebak tulisan warna abang tandha kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen ate tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit wengi nganti gagatrina catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leran neng gubuk asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit wengi nganti gagatrina catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara Is. Wong kowe iki krungu graji mesin kan joget kok. Heeh. Aku ki pingane iki krungu ora wong iki lak joget-joget. Kok jentat-jentit apa jebolane iki ana wong kek graji iki di kecepet kata ngek ngono iki jentit ngene. Kurang ajar. Heeh. Kok kayak refleks ngono kae lho. Nah. Berarti aku ora mung goroh ya. Heeh. Mau disiapke iki miki lho cekeli. Miki dicekeli. Heeh. Waduh. Wah, iki ayo. Heeh. Wes nyekeli siji. Bubuk. Mabuk, mapan bubuk. Mabuk, mapan bubuk.
Ini urusan perlampuan ini. Monggo Mas panitia iki ana sing Emergency ya. ontek seterume iki jajake. Jaluk aqua Mas iki Oh, walah. ngelak iki jebolane. Nyuwun aqua Mas, wonten mboten Mas aqua. Bagian perlampuan monggo. Perlampuan. Wah. Besok meneh ra jentit, Mbah. Mateni lampu kok sampean jentit. Oke. Wah. Ampun gelut Mas. Dan kula ndredeg nek ana wong gelut ya. Mohon keributan dilerai Mas, biar kondusif suasananya, biar pementasannya. Wah. Nggih monggo, awake dhewe bala dhewe Mas. Ampun. Jangan bikin keributan karena ini sudah ada selebaran. Apabila membuat keributan sampai membubarkan acara bisa kena sanksi. Wis payah, yo. Sudah kondusif Pak? Sudah. Ya, oke. Mas, ayo. Lah. Ya. Monggo adik-adik silakan duduk di bawah. Oke. Monggo adik-adik duduknya di bawah. Sudah tenang semuanya, nggak usah ribut. Biar berjalan lancar semuanya, oke? Iya. Tolong anak perapatan dikondisikan. Ini lampunya enggak kuat gimana ya? Lampu. Monggo bagian lampu. Ayolah. Orang kuat paling lampu nih ya. Jane mah pekoleh joget ro petengan ngene iki kok. Kleru ra konangan kok. Yo Mas yo, terus ke Mas yo. Heeh yo. Ngadeg. Yo ngadeg. Siap ke komandan telepon. Siap ke Mbah.
Flash, main flash yuk. Yo yo. Ayo flashnya dimainkan biar suasananya asik. Flashnya dimainkan yuk. Ya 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 ya. Bocah kuwi lho. Siap ke Pak Komandan? Mas siap. Dan brak. Gabrak. Hadapan. Rapiku wasale gawe wenang. Hah? Tok kabeh. Ada lagi gili. Rapiku asale gawe wenang. Rapiku asale gawe wenang. Dinamong sunah nulungi marang sembahyang. Dinamong sunah nulungi marang sembahyang. Nulungi marang sembahyang. Rapiku asale agawe wenang. Rapiku asale agawe wenang. Kinamong sunah nulungi maring sembahyang. Kinamong sunah nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Pak Sadam arep nyanyi dino lali janji nih. Monggo. Lebar ya Irfan dhisik Kang. Ya Irfandi ronje kembang wengine biar mebar gemilang aja sirame ngamengu miturut dawuhe pangeran. Ya Irfandi ronje kembang wengine biar gemilang aja sirame ngamengu miturut dawuhe pangeran. Monggo tindak ingkang sekeca pirane ngalam donya kowe kuwi ora kena sumaya. Satu lagu Lali Janjine yang akan dibawakan oleh Bapak Sadam. Monggo Pak. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang dawang wangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe. SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku yen kebedho pipimu mesti tak jiwal lali janjine kandhane alesane mangkalake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko
patok tenan Pak Sadam. Jiwa seninya sangat tinggi sekali Pak Sadam ini walaupun sudah memakai seragam tapi saya salut. Piye? Ayo Mon Island. Mon Island. Ngerti ora Mon Island? Muntilan. Mbah. Gon aku Satrio Kawedar, Mbah. Oh, kelingan saiki. Wong delekno ning wis pikun kok, Pak. Jadi kok delekke ngono engko tekan omah lali. Oke. Iya. Agama apa? Oh ayo. Kucir. Payah iki. Iya. Yo cendek ning kene kok. Dhuwur sampean ku lho. Oh iya. Tutuke iki lho tutuke. Muntilan kok pentilan iki piye to? Bisa dibedil ro Pak Sadam. Heeh. Siap ke? Mafailatun, mafailatun, mafais. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafais. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafais. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafais. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Reng, aku ikat mau ki nyawang seragame Mbah Bambang gitu. Sing jahit ki genah carane nguripke klambi apa ora kok ya dikurepke iki lho. Lah ya nek teruntung marek munggah ta dong e. Cara nek sorjana Walik kuwi, Mbah. Kebalik to Pak iku. Walik jelas. Walah, capratu kan ra ya. Heeh. Capratu. Mereknya Randu mesti. Oh walah. Oh. Ya apik. Wong karameng nei caprandu iki tetep teko enteng ya Pak nggih. Ya wis ora apa-apa. Sing kualik ki ora ming klambine kok. Wonge ya kualik. Heeh. Aku tak takoni Desim ora duwe. Heeh. Kowe ngerti rambu-rambu lalu lintas apa ora? Ngerti. Lampu apa iki jenenge kuning tandane apa, Mbah? Tanda kuning tandane apa? Siap-siap. Lampu merah tandane apa, Mbah? Mandek. Mandek to. Lampu saiki nek lampu anak iki nek lampu apa ki kuning pelan-pelan hati-hati. Abang mandek. Lampu hijau piye? Ya salah. Lampu hijau tetep mandek sing mlaku wonge. Nek kepek lampu hijau mlaku yang beri wong kok. Ngombe apa, Mbah? Aku apa ono lampu hijau mlaku ki nang toget ae. Mentit ya Mbah ya. Piye saiki? Heeh. Bisa ndayang ya Mbah ya. Saiki teko teman-teman mumpun Pak Polisi Jo nang kene. Wani pora. Heeh. Heeh. Ora. Kok nek rawali didenda lho engko lho. Heeh. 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 Ngomah ra deduwen, Mbah. Nek ngomah ra deduwen. Gus, aku iki rono rene ro Mbah iki nganti akrab kok bodoh iki jelas ora rono. Lali. Saiki tak sungkem sampean. Ora bojo anyar ya. Wong keliru kok.
Akliru banci nang niki tidar. Neng gumun aku ya Mbah. Oke. Bisa golek bojo ayu. Heran aku ya. Arek siji iki ya gumun, citrane iki apa ngono. Aku sing Ayo. rasa ngono Mbah. Aku ya nang kono iki apa sih? Saya apa? Lagu dhewe lah mungkin saya. Ayo kita pemuda. Iki kayak kumpulan Disiapke, heeh. Saya kayak genduren. Kayak genduren, heeh. Yo disiapke. Oh, tangi doko beduk masjid kabeh kok. Ya. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa umur derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa umur derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa umur derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Masuk surga, Mbah. Mau dong ngombe aku kabeh, Mbah. Dong ape kabeh mau. Ya Pak ya dilagokke, Pak. Lagu melih nglebokke niku. Ayo nganggo lagu ben-benak. Yo. Ki semono lali janjine marang aku sago nganteni nyatane tekan sabrene ora ono janjilan nyatane. Sanggo urip bebarengan. Janji marang aku sago ngenteni nyatane tekan sabrene
lan nyatane terasa kowe lali marang aku janjimu sekendeng ngerteni aku lunga golek gawean kanggo sangu urip bebarengan masuk. Kok malah dadi piye ta? Kancane Bali iki lho. Iya pamit sik. Lu wong dadi kok takon. Ya pening le pamit sik lho. Ora kok. Ana duit lagi kali. Iki lho receh lho. Oh, matane ama to duitene. Pamit sik. Nah, dongani sik, nek ora dongani wis ora main. Dongake Masyarakat dusun iki. Kampung Trunan. Kampung Turunan ya. Heeh. Tak dongani sik. Aku lo dodok ya. Ya, wis. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi masyarakat dusun Turunan tansah pinaringan kinanjar wilujeng slamet. Amin. Mugi-mugi sedaya memolo sakit sirna. Entek ketamblek kendang kintir kali kesintir. Keteplu kedung kali bengawan keseser uber ambles ilang. Pusra kecocok-cocok tunggak kayu donoloyo. Paribasan tolak sawan balindaran. Kitab linjet pampet disawuri sarem lerem tun cepi lomba abang setan ora doyan demit ora ndulit. Kuwi roti senengane sing nyanyi sego goreng senengane Mas Gareng yen batang senengane sing ngendang. Dodo kawak sapu gerang godho mendak sengkala nyimpang. Rawi-rawi rantas malang-malang putung. Monolane wis tuntas mugi-mugi sing nata saka njero wis rampung. Amin. Cekap semanten saking kula kesenian monolan saking Putra Rimba Aki Sutopo mbok bilih wonten kalepatan saha kekirangan anggen kula guyon maton. Kula nyuwun agungin sih samudra pangaksami. Sik. Ming donga arek madang li sedawan-dawan nganti kaliren lho. Yo piyai kene iki yo ben ketin aku. Lah, wis. Ujung-ujunge kok dagelane rampung Lenata Sega ya wis rampung ya. Kok jone sing wis sing apik. Sampeyan sing andonga ora, Mbah? Air putih. Aduh. Nek jane iki sing mumet ora sirahe. Sirahe ra opyak ya tutuke sing opyak berarti mumet tutuke iki lho. Ora tegel. Lagi ya. Gak bojone pangkling ya. Lek pencang kau nak pas. Gasan halo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atadama ingil billahi sholatan la
siratal anbiya'i wal mursalin. Tombo ati, Pak. Tombo ati on limo perkarane. Maca Quran ngengen samanane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang alim kumpulono. Kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Kaping lima dikir wengi ingkang suwe. Ayo prakanca ngawarohana rukune Islam ya iku lima. Dawa iki urusane. Heeh. Kentek aku Mbah wis perapatan iki wis. Golek Gotong golek ke angkong wae yo. golek. Jikok ke angkong kabotan ngono. Heeh. Jika ke jalan sekilo siji. Ya iya. Aku golek ke sing lebenge sang ayu iki kidul kan lho. Heeh. Ning perapatan Soko ki akeh. Heeh. Kok bali dicangking wae, Mbah. Heeh. Golek ke sing mayang-mayang nganggo Suzuki iki lho, Reng. Heeh, iki ndabuk iki. Iki tenggek iki. Wah, tenggek iki. Melas. Ora mentolo aku lek jak mlebu. Heeh. Jaluk gendeng, Mbah. Ane kok sak truk iki apa iki wah didandan omah iki malahan. Payah. Dituntun Reng, dituntun Reng. Iki tenggek iki. Heeh. Ambekane Piye? tung kuping iki. Lho. Meh napa, Mbah? Eling Mbah nyebut. Heeh, Pak Sadam. Heeh. Apa? Heeh. Heeh. Panitia matinya. Ana nemoni Mas Ruda, panitia Mas Ruda. wingking, Mbah. Mas Nemoni. Ruda. Nggih, nemoni panitia wingking, Mbah. Ya wis. Iki panitia perapatan iki, Mbah. Heeh. Iya. Ana demetan kok kartu panitia. Lah, Lah, saiki sing panitia sampean, Mbah, sing kudu nyangoni. Siogo. Ya, jaluk sang apa, Mbah? Gamelan sak trek. Debite muring nggih. Ayo bali, Mbah. Olah kose yo dinyang ya, wah. Dinyang. Oke. Oke, lah kae ning ngisor. Li kantore nang kono. Halal bihalal.
Golek setro. Golek Mbah Setro. Ah, sik lek setro dilek setro. Kayak golek Munggah, iya ayo. yo. Yo.